Sregep dadi omongan, keset dadi omongan, ayu yo dadi omongan, elek yo dadi omongan, sugih dadi omongan. Lho, melarat dadi kuling ini iki yo jar dadi omongan. Lah karepmu iki do piye, Lur? Njaluk iki apa? Sregep dadi omongan, keset dadi omongan, ayu yo dadi omongan, elek yo dadi omongan, sugih dadi omongan. Lho, melarat dadi kuling ini iki yo jar dadi omongan. Lah karepmu iki do piye, Lur? Njaluk iki apa? Sregep dadi omongan, keset dadi omongan, ayu yo dadi omongan, elek yo dadi omongan, sugih dadi omongan. Lho, melarat dadi kuling ini iki yo jar dadi omongan. Lah karepmu iki do piye, Lur? Njaluk iki apa? Sregep dadi omongan, keset dadi omongan, ayu yo dadi omongan, elek yo dadi omongan, sugih dadi omongan. Lho, melarat dadi kuling ini iki yo jar dadi omongan. Lah karepmu iki do piye, Lur? Njaluk iki apa? Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.